Nuwun wonten ngersopnipun para sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang dadi nubeten dumateng pinipun Bapak Kepala Desa Wage, Bapak Solikin dalah ibu ingkang nembe rawuh. Nunggih para kadang pangbat-pangbating praja ing dusun Wage ugi ingkang sawetawis kersa rawuh ing siang menika ingkang tentu tansah sinugata ingkang hurmatan. Para sepuh kadang dwija saking sanggar-sanggar seni ingkang dinten menika katuran rawuh lan kepareng nglodhangaken wedal rawuh ing antawisipun panjenenganipun Bapak Notaswarna saking sanggar Surya Sumirat, Bapak Dr. Andes Gito Subagyo saking sanggar Nugroho, ugi panjenenganipun Bapak Edi Pranoto saking sanggar Among Siswa utawi ingkang minangka sesulih. Langkung-langkung wonten kesanipun para kadang dwija ing sanggar Tridaya. Panjenenganipun Roko Mas Ari Arlian, panjenenganipun Bapak Nus Nugroho Sarjana Sosial lan Roko Mas Soli Rifai. Ugi para kadang purna siswa ingkang dinten menika sampun sumadya kawisuda ingkang sampun kepareng rawuh agemanipun ganteng-ganteng, ayu-ayu. Mugi-mugi saksampunipun winisuda benjang saestu saged dados panatacara utawi pambiwara ingkang laris sedaya. Tepuk tangan. Nggih. Sebab kepareng kula aturaken para kadang purna siswa menika dede para kadang utawi pambiwara enggalan utawi anyaran Bapak Ibu. Nanging sampun kathah ingkang mujudaken MC ingkang sampun kagungan reputasi nggih. Nanging kepingin sinau pambiwara utawi MC basa Jawi. Mugi-mugi raos tresnanipun dhateng kabudayan Jawi menika saestu mangke saged ndamel tansaya utawi sangsaya ngrembakanipun seni budaya utaminipun bab tata upacara penganten adat Jawi ing wewengkon Sidoarjo utaminipun lan ing Jawa Timur umumipun. Bapak Ibu ingkang dadi hormatan siang menika ingkang kepareng-paring pangestu lan sampun kepareng rawuh panjenenganipun para sesepuh, bidi sepuh, para kadang saking sanggar-sanggar seni ingkang sampun kepareng nglodhangaken wekdal minangka minangkani pamudhitipun para kadang dwija ing sanggar Tridaya saestu mujudaken raos ingkang sanget adamel renaning penggalih lan gumbiraning manah para kadang dwija ing sanggar Tridaya. Bapak Ibu salajengipun sedaya para kadang ing sanggar Tridaya sanget ngantu-antu paring pandonga lan pangestunipun para bapak lan para ibu lan para sepuh sedaya. Adicara kalajengaken pamedhar sabda saking pinipun ingkang kinurmatan utawi saking wakil siswa ingkang badhe kawisuda. Dinten menika ingkang kepareng badhe ngaturaken inggih menika panjenenganipun Mas Bejo Duhryono. Dumateng Mas Bejo Duhryono wekdal kula aturaken sumangga.